wangun kan? Wangun. Ya wangun untuk sementara wangun sih. Cara manuk kan ini apa? Love bed sama ini. Blokok. Ini love bed. Ya. Ini love you. Kau usah iri kau. Oh, Kau usah iri. Upama saya burung toh. Iya. Ya burung Gagak lah. kok iso gagak. Jeplok dasmu. Anu, podang. Ya burung yang lambang kesetiaan itu merpati ya. Merpati. Lambang kesetiaan. Iya. Karena kalau saya sudah menjalin hubungan tidak ada mendua, kata mendua. Wah, cara aku burung. Burung apa? Burung anu, perkutut. Kowe mbok Eh, rasa bisa. burung. Lah nyapa? Ngentekno wit to, Mas. Aduh, Mas Akbar ini apa nih? Burung ini apa? tolong, Aduh, apa? tolong nih apa? Ya. Lavi ini. Wih. Aku malah. Wani sumpah. Ayo. Sumpah opo? Nang gamungan ayo. Gamongan endi? Gamungan Bojonegoro. Tambakrejo. Heeh, kita umumno nang live streaming sisan. Dan tok batal. Batal toh? Batal. Lah sampean kok isik mayang? Hah? Kok isik mayang? Sesuk ning setren kene Lah angguran. iya, kuwi jane kudune yo ngejak kene. Awake dhewe yo Padha batale. Aja kono lah ijol kok. Heeh. Rai mau Oktober loro batal aku. Ya disyukuri iso kena nggo leren. Ya. Ngono lho, lah nek batal kabeh lah kuwi ngresula. Betul. Ngono. Iya awake dhewe ora dhewean lho, Mas. Heeh. Enek bintang tamu liyane. Sik sadurunge awake dhewe. Piye? Ndase awake dhewe kudu delokne mergo apa to? Ya maksude sak perangkate. Awake dhewe ndas sak perangkate iki melok. Iya, berarti sarik. Kamu itu, jangan ngomong kelarono. Maksudnya ora perangkat desa Gak ta? seutuh seluruh Tubuh. Berarti sedoyo. Wonten permintaan. apa Ning mergo aku nglegani sing anu ngersake gitu. hormati Nggih, nggih nyuwune Asmarandono Ah. Deni Caknan. Lah iki lho aku mbledosno utek. nggih niki wonten pamundutan putrane menawi Adike Pak Tandur. oh anu derek Pak Tandur adik Nggih. menika ngersake Deni Caknan dibawani kali komen Ning Sik mboten toh, kok lagi krungu iki ta aku. Dene Caknan kok bawa. sampean gumun to inilah kelebihan udun semat Dene Caknan itu anu warnanya itu dangdut kok iso bawa lho. Campur Wah, ra tau Campur sari. MP3. tapi ini bisa Mas Jajal. loh luar biasa tunjukkan Bawa Dene Caknan. bawa Deni Caknan Saiki ya Mas ya. Yo komplit. Ojo. Lah ngopo? Nanggap sone. Aku kabeh tak perhitungno Mas Asmarandono Mas. Pelok slindro. Oh iya ya. barang pelok barang Iya. Barangnya sapa? ya barangmu barangku kok barangnya kabeh Iya. cara patek dhuwur ngeyel terus Wah. Iya. Bawa Dene Caknan. Uang sing tak tresnani. kok yo iso lho bocah iki To meneng ae golek dhuwit kok. Ngomong tak gawe sandaran ati. Deni Caknan ora. Dene Caknan lagune. iki Mas Mas Akbar urung karuan iso lho Met Oh lho. Opo to iso niku? Sepede lho. lambemu ya Lambemu. kowe ora gara-gara Mas Akbar ra iso teko kene lho Lho. Iya. Mbak aja satrusa yangku. ndase botak Pak Iya. Kok iso Mas. Ayo wis. ayo wis piye terus Masalahnya aku lali to. kadung penak lho Penak kowe bayar. Berarti kowe ngrungokno. ya Allah Met Kok ora dijangkepi ngantek bar to? karo kanca kok perhitungan ya Allah. Kowe gak ngelingi to. Nyapa, Pak? Anakmu sekolah sing nyangoni sapa? Aku. Anakmu wis tak anggap anakku dhewe. Ah. Wingi bojomu ra ndek dhuwit, tak sangoni Met. Wong bojomu wis tak anggap bojoku. Bojo dianggep. Maksudnya dianggap sedulur dhewe. Nek sedulur gak apa-apa Wis lah. tak anggap sedulur dhewe. Ngomong bojo dhewe ya kak perayaan malah.
Kunci. Ya Jal, terusno. Mbak sakmono ya. Jasa trosa yang ku. Kok iso Yo tumanen. Matane loro. Iki loro petan. Apa salah? Aku luwi kowe. Loh, dipangan. Ih, gila nih. Ih, najis mungkul itu. Ayo wis lali tenan. Ngono lho, Mas. Ya kowe pun Mas. Sementing awake dhewe minangkane apa sing dadi panyuwunan sing digawe. Ya. Iki ditanjake mulih wonten Mbak Mbak Elisa. Elisa di MC ini no. MC ini, Mas. Ben grupnya MC ini no. Sing njaluk bayaran nek. Ora. Bangetan kowe. Sojo. Oke, so. Sapa saiki? Tik. Menang. Kowe. Ah, di MC ini. Ayo telah, caki licik kaya ulo. Wis to lah. Di MC ini. Apa nadanya apa? Jack Satria. Wah. Baik, Bapak Ibu hadirin supaya berbahagia. Sing gak baik sapa? Loh. MC jembuk bantah nek kowe. Kowe tak cipok korangan lho. Ojo ta wingi erung mari kok. Lah yo beno dirungokno sing becik sing penak. Nah. Ape nimbali bintang tamu liyane. Betul. Baik Bapak Ibu hadirin supaya berbahagia. Supaya malam hari ini benar-benar bergoyang, Iya. benar-benar berdendang. Priket kupinge. Berikat gundulmu apa ki? Caki kok ganggu terus ya Mas? Ora aku ndemek malah. Tak panggilin bintang tamu yang selanjutnya, Co. Artis yang berikut yang mempunyai paras cantik yang istimewa. Mempunyai berat badan. Cangkeme wayahe ngerok arit. Ali-ali. Wis rada gede lho. Yo. Artis yang mempunyai berat badan itu 65 kg. Panjang tangan 5 kilo. Panjang kaki 7 kilo. Mempunyai goyang itik yang tengil. Wijane apa MC? Wonten sinten menika wonten diajeng ayo Elisa. Hey. Sip. Selamat malam, Mas Akbar. Selamat malam Mbak Elisa, ketemu lagi ya. Oke, panggil Male. Terima kasih sudah menepati janjimu. Kok janji saya? Loh, kan tadi malam katanya kita mau nongki, mau ngopi bareng. Ngopi bareng. Iya, akhirnya iso ngopi bareng itu. Iso tadi. ngopi bareng ya tadi sore. Iya, matur nuwun ya. Sama-sama. Sudah Ya. menjadi kewajiban saya jika Mbak Elisa main ke Nganjuk, saya yang menjamu Mbak Elisa. Nah, bareng. ngono ki lho aku senenge. Kan iki dadine Senenge. bongo aku nek iso tekan kene. Bongo ya? Bongo, bongbong, seneng remen. Bongo. Iso ke panggih Mas Akbar. Terus iso ngopi bareng karo Bareng. kanca-kanca. Sharing. Sharing tukar pikiran. Sharing tukar pikiran, menceritakan banyak hal. Betul. Saiki yo iso sowan ning gone Pak De Tandur. Pak De Tandur. Seneng aku lan sedoyo para warga masyarakat kabeh do melupu. Masyarakat. Incang. Senadyanto aku Yo. mau ora kudu ngarep. Aku tumburi ya. Oh, betul. Turi. Heeh. Ora surep. Tapi ora masalah yo Pak Tandur. Sing pentinge Iki aku iso sowan Pak De Tandur. Amin, Saya amin. kira nang ndi ta iki? Loh, kok sharing bareng loh? Saya kira iki jeglekno ben meneng. Mangkap listrik iki. Dan nek ngomong rene spasine belas kok. Ya ben rungon-rungono. Cantik to kadang pecuwatat. Omongane. Bah, wengen ya. Iki mbakku dhewe lho. Niki Kok iso mbok lokne omonge ting pecotot? Sumpah Mbak dhewe. Mbak no. Mbak kok ngopi bareng. Loh, kan ya sudah menjadi kewajiban saya nek ada tamu dari luar kota saya menjamu. Gitu loh. berarti Ndek dalu jamu to. Loh, Kok dek dalu Dek Dalu itu tanggapan bersama Mbak Elisa. Tadi sore saya menjamu. Oh, Aku dijamu nih Mbak Elisa. Saya menjamu Mbak Elisa.
tak Ada jelas. jamu bareng-bareng. Oh, bareng. Dia jamu bareng-bareng. Wah, gak kabar-kabar. Lah nyapa kok kabar? Gak ngerti ngono digado bareng. Rumangsamu panganan kuwi digado bareng. Anu, Mbak Elisa to nggih. Ya kamu yang itu ya. Enggak apa salah Lelu, satu Pak. yang ada di Bima Sakti itu kan. Apa kuwi? Komet. Kok bisa kamu makhluk sana sampai sini dulu? Iya, kamu- Kok bisa kamu? Bisa saya kecer. Apa enak ngon. Ini bahasanya tuh Indonesia tapi agak keluar pulau. Aku Mas. lu keliling Indonesia, renek sing kadang pecodot kayak ngene iki. Ini kelahiran dari Sulawesi makanya Yo, bahasanya iya, beda. Aku lo berusoho. Rusuh. Rusuh. Ben iso ngomong Jawa. Oh, berarti ada perbedaan kali anu bahasa Indonesia saya ya. Kok gimana apa bedanya yo? Bapak-bapak sedaya bagaimana kabarnya? Kados pundi pawartosipun sedoyo? Sami. Engkang wonten ngajeng. Wonten ngajeng. Hei, Kok kaya tahu krungu. aku malah kayak tahu ngerasakne. Engkang wonten ngajeng. Apa salahku? Apa salahku? Sedaya engkang wonten ngajeng. Wonten ngajeng. Ya ya. Engkang wonten ngajengan. Duh. Ya aku salah apa mbok jotos iki lho. Kene ngesakne nak kowe gak aku. Piye ta Mbak Alisa iki kok? Ojo. Oh, Nggih, weri ya. Mboten niku mawon wonten wingking lan wonten ngajengan. Aduh. Sedaya kemawon mugi-mugi pinangge wiluje. Hop. Wah, Ora sanggo ngajengan. repot Ngajengan lho iki. iki. Tanggapan pisan sampai KUHP. Loh, depan itu apa bahasa Jawanya? Depan tuh ngajeng. Ngajeng. Ah, iya ngajeng kan. Nah, orang Hei, Ngajengan. ora sambut terone. Itu itu. Wonten ngajengan. Kali wonten ngajengan. Trayu ra iso to. Lah, Pun Mas. ngeten mawon. Asli di sedaya ingkang sampun jengat. Nah, kok jengat. Jengat. Kan sampun rawuh. Sedaya kemawon ingkang malbek kempul wonten Udah kok mriki. Kempul. sedaya ingkang sampun makenong. Lah, Mangempal. Mangempal oh ngerti aku. Nek dadi Ya, Soalnya Mas. kono dari luar Jawa itu beda. sedaya. Iya. Sedaya. Ya ngapunten lah, banyak ketal-ketul atur, anggen kula matur. Kok enak kental ki apa? Aku gak mau ngerti kene tok skram lah. Loh, Ini inilah ngapunten lah. hasanah bahasa ya kaya ngene ya Mas ya. Ini orang Sulawesi yang berusaha belajar bahasa Jawa. Sulawesinya mana? Saya isone mung setetek-setetek. Setetek. Cuman sedikit Kowe bokok tau roh ra? sedikit aku Tau. belajar. Tadi sak iso-iso sak kadung-kadung. Titik. Bokok setetek. Allah. Lah kuwi tetek sapa ya? Tetek kono tak gentek. Jes. Anu Sulawesine pundi Mbak Yu? Seko toli-toli cek komek. Hah? Enek to kono disetel-teli. Onten mengki kalih lambelu. Lambelu dhewe. Kok lambelu? Lah. Lambelu tok ora nganggo dhewe. Lah. Lambelu tok. Lambelu tok. Ya. Biasane ki domisili. Domisili. Kowe yo melok pating pecotot lho. Domisili. Domisili. Wonten Ngayogyakarta. Oh, Ya ya. Yogyakarta ngoten piyayi mriku mboten bingung sedaya. Hah? Ora tahu omong Dek karo tonggo. Boten sampe niku kan udah ada yang namanya Google Map. Ah. Tinggal dicatat aja mau minta ke mana gitu. Iya. Misal mau ke Lambelu, tulis saja Lambelu. Nanti dicari dewe. Nantang, Ketok, nantang. Jembeng. Soyo gene. Kok iso jembeng. Kowe sok jembeng lambe Lah ora yo lho. kita urusane mah nantang kita iki. Nantang. gimana? Sabar toh, sik toh. Nah, Aku ora betah. Wong lanang iki tulang wedok tulang rusuk wong. Kok iso ora betah lho? Gak betah tenan aku. Lah gak betah kok kene mbok singkat Ayo, nyapa? mari ngajengan wae lho. Tapi kok nyuwun sewu ketingal. Niki nyuwun sewu saking Jogja ya Mas. Heeh, Jogja. Jogja. Macam rono Mbak. Apa? Wah, Katingal apa? wah, pas. Apane? Apanya? Mirip aja. Kok saya mirip apa? Mbah kaya jodoh sampean karo kene. Duh.
Jojo kok meweksa ngono to. Sing tak delok ki ati-atine padha karo Mas Akbar. Apa nih? Aku karo bojo kene iki lho Mas. Godhek. Oh Simba anu Simbare godek-godek. Bojoku yo godhek tok kene. Ate sak rai kok. Wis jane wong apa munyuk. Wis sak rai lho. Pancen aku rabi karo ndruwo. Walang aku. Maksudmu ki lho piye? Maksudnya ki ati-atine godheke ki lho enek kemiripan. Ya, terus. Biasane jodoh. Masa gitu. Lho kuwi kok konggone mbah-mbahku. Apa cocok to? Heh? Cocok. Cocok kok. Dadi bojone cocok. Ya cocok to. Cocoknya piye? Ya cocoknya chemistry ngono kita ya. Jajal Iki dadi apa to? Jajal upamane sik mang perkara godhek to. Iya. Komen dolan godheke. Dolan komen dolan. Momo sinden sing cocok sak hari ndi sing godheke sing padha. Oh iya enten iki. Sing ndi sing ndi? Sinden sing beda no ora. Anu sing pinggir kiambak Mas. Wow. Godheke sami. Padha. Kowe sing ketinggalan. Lah nyapa? Lah aku karo kene ndek anak loro. Terus maksudmu Mas Maksudmu Akbar? piye? Cocok karo kene. Cocok. Lah kene dadi apa ta? Ya, Dadi apa ki? Sinden. Sinden, bintang tamu. Ya. Yo. Laris ya? Laris to. Sing kono. Dalang. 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 Coba Laris. ya laris. Wah, lah kuwi Iki cara mau dadi gerone. Tumbuh oleh tutup. Tumbuh leh tutup pas. ning ngesakno. Kok ngesakno? Lho, anake oho no kuwi. Oh ndiasmu no. Kok iso oh. Tinggal tanggapan terus radio peni. Bapake laris sing wedok bintang tamu rono-rono anake ngene. Mana papa? Mana papa? Mbok golek wong nganggur. Dalange lo waris. Mas Akbar golek wong nganggur, kene golek wong nganggur. Terus Kaya to. Aku. Monggo Mbak nembang, Mbak. Monggo piye kok iso rasa? Apa? Ya nembang to wong sinden itu. Dembang. Iya ini Eh, Kak. Pat sekedap, saus sekedap. pangilepur. Apa? Saus panglipur. Ya, itu maksudku. Kagem sedaya ingkang sampun wonten. Ojo cepet-cepet. Oh iya, Cepet. kagem sedaya kemawon. Kagem sedoyo kemawon. Kawula ngaturaken Kawula ngaturaken dumateng keluarga besar Bapak Tandur. dumateng keluarga besar Bapak Tandur. besar kok beser. Besar Bapak Keluarga Tandur. besar. Aduh. Jan. Aku untuk bojo kene nang rong dino perot kabeh. Keluarga besar. Bapak Tandur. Shh. Iki ndasku ngeluh dicomplok gak lho. Aja coplok langsung dimenthik. Malah nemen. Monggo badhe ngaturke napa monggo. Mungkin salam-salam dulu, mendoakan Salam. dulu Mbak Elisa. Lah, kalau salam lah untuk semuanya saja. Ya. Sedoyo Purwargo yang sudah wonten mriki lo ceret. Lo recet. Lo ceret, lan sedoyo mawon. Sedulur, sederek. Wonten Nganjuk lan ingkang nonton live streaming nggih. Yo. Ugi sedaya ingkang sampun meletek. Kok meletek. Meletek. Ya. Ora terjemahnya. Sedoyo kemawon FMA ya. Waduh. Iya. Iki ngopo sih demek-demek? Kenapa sih kamu demek-demek itu? Enggak. Mbak aku loh. Harus kamu jaga kehormatan dan marwahnya. Iya. Aku paham. Kalau nggak jodoh nggak boleh pegang kan katanya. Syukurin lu. Coba lihat jarinya lihat. Kok gitu kata nggak jodoh nggak boleh Gini. pegang. Ya Iya, gini. Jod. Ya. Mana? Udah. Lah wong jarinya aja tidak lengkap kok. Kok tidak lengkap gimana? Tidak lengkap nih jarimu kurang lengkap. Ini Kalau pengen Mbak. itu kurang lengkap. Gimana? Kurang lengkap belum ada cincin dari aku. Kok lah. Akeh lah. Melting loh Pakai kalau dia cincin. semua. Oke. Kasih cincin kayak gini loh. Golek pangan Mas. Ya ngasih apa lagu apa? Dapat mendengarkan. Anu mawon. Sing tak aturi bawa langkung rumiyin Mbak Elisa. Oh, bawa. Bawa sik no. Bawa malah meletek kabeh. Mau silindro apa belok apa? Monggo slendro riyen, Oh, slendro iya. riyen. Sakit bawa tenan. Lho piye to? Wong sinden undang kalau kok. Lah ngomongnya meletek ngono. Bawa malah karo-karoan kok. Lho dirungokne dulu. Ya tak kirim buat Pak Uwan Kangen Sugiarto ya kutan. di Surabaya apa? Kangen kutan. Yo. Ojo sepele kaki aku, ojo sepele kanan aku, ojo sepele kaki aku. Sepeleke. Sos. Songo aja ya. Kayak kami sosolan modelnya. Kami sosolan.
Nadyan wujud temong paksi Lha ku ya kaya wong. Piye tembungmu ra penak lho. Kaya wong iki jare. Lah kuwi mate nak nembang bawa kaya wong. kancane kok makane aku meneng nyanyi wae terus ora usah ngomong yo. Wah, berarti nang omah njaluk mangan yo nyanyi. Terus ada yang ngerasanin. Siapa? Itu mbaknya itu loh di belakang. Rasanin piye? rasane piye? Suaranya kok bayanin. Kamu tahu enggak suara bayanin itu apa? Apa bayan? Enggak tahu. Enggak tahu ya? Enggak tahu. Kamu enggak tahu ya? Suaranya hebat. Apa bayan? Masa enggak tahu toh? Gak roh. Kok bayani suaranya enggak? Gak roh. Enggak ngerti? Gak roh. Waduh. Asem. Oh, tuh semat cok iki. Aduh, lo tak simak lo. Suaranya kok koyo ngono. Mbak Melisa, Ya. boleh tanya? Apa? Ini kan ada 3 cowok. Iya. Kira-kira yang menurut kriteria jenengan yang mana? Jawab dulu dong. Jujur nggak apa-apa. Jujur apa? Jujur aja. Boleh Iya. nih. Iya. Beneran. Bener. Enggak sih aku mau kuliah fokus dulu. Sing arep milih kowe lho sapa? Hah? Sing arep milih dapurmu sapa? Kok ndak kuliah barang lho. Ya, Umpama. kowe ngene. Aku mau kuliah, aku fokus dulu lah. Nek bledek samber bongko kowe. Ah. Bledek kok ngancam. Terus Bilang dong. Beneran nih. Ya. Ya aku pengen yang dalang lah, masa sama dagelan. Pengen sing delang. Sendelan. Ya lah. Kalau sama dalang kan. Alah, atul bengkok lan kowe. Tuku skincare lho. Ora sangge sinden iki gua ae. Lho, nyapo kok gua? Gak ya suwengi jengat ya kita. Ye, Ampemu iku. paham. Golek isi pedang senar. Ibarat kata aku tuh mencari-cari manuk yang apik. Manuk yang apik itu sing wernane kuning seret ireng. seleret ireng. Aduh gak masuk. Nek cara kuning seret ireng seko telu iki sing tak anggap ya iki. Engok lah. Ana nek wani medun. Itu. Kan wangun kan? Wangun. Ya bangun untuk sementara bangun sih. Cara manuk kan ini apa? Lovebird sama ini Blekok. Ini lobet. Ya. Ini love you. Kau usah iri kau. Oh, Kau usah siapa sih iri. ini? Upama saya burung toh. Iya. Ya burung Gagak lah. kok iso gagak. Gagak iya. Jeplok dasmu. Anu, podang. Ya burung yang lambang kesetiaan itu merpati ya. Merpati. Lambang kesetiaan. Iya. Karena kalau saya sudah menjalin hubungan tidak ada mendua, kata mendua. Wah, cara aku burung. Burung apa? Burung anu, perkutut. Wih, mbok rasa burung. Lah nyapa? Ngentekno wit to, Mas. Aduh, Mas Akbar ini apa nih? Burung ini apa? tolong, Aduh, apa? tolong nih apa? Ya. Lavi ini. Wih ya. Aku malah kono rapi piye kok. Ya, emang Aku beda, ya kan? nengkone Mas, nengkone. Nengkone. Rati iki. Enggak usah ngiri kalian, enggak usah ngiri. Aku gak ngiri belas. Iki jogone tak sita nggih. Cek. Sik. Sampeyan eling lagu Anu Lintang Asmara ora? Gak eling. Api lali yo. Mas Akbar, kamu punya 2.000 enggak? Apa? Punya 2.000 enggak? Ada. Aku mau pinjem. 2000. Iya, buat markirin hati aku ke hatimu. Sayang, kamu punya uang 1.500 dah. Punya. Ayo kita ke wartel yuk. Aja keroan ya. Mbak Elisa, Apa? tolong 3 detik
hadap ke belakang. 3 detik. Balik lagi. Oh ternyata benar. Apa? Kata orang-orang. Kalau malaikat itu tanpa sayap. Ya. Cuma sayang Aku bengi kok sok goblok dan tak. Mari, yo piye cah nom-nomin tak piye to, Mat? Coba sayang kamu jangan terlalu maju. Kamu mundur. Kenapa sih? Cakepmu kebablasan, sayang. Oh. Diteruskan ya, Ki, Pak Yai. Ayo bawane karo wong loro. Iya dong. Oh gitu. Tekanti. Ibu bunga. Kene. Tak golek kono nggon. Sik to dalang kok diseret dagelan. Sing nyeret sapa? Sik. Sudah Cepet sik. Ya, ganti dong. Lah ngono. Mikir tuh. Yo mikir. Ya. Ibu bunga ing atiku. Gimana? Oh, ada yang mau jadi dalang. Nggak usah kita haraukan, kita nggak usah hiraukan. Oh, nggak usah hiraukan ya? Iya. Kamu tahu nggak, aku menatap Las. bola matamu. Oh ya? Rasanya kayak oren-oren gitu loh. Yeah. Oh gitu. Ya, rasanya kayak Las oren-oren. Kamu tahu nggak oren-oren? Apa itu oren? Ya kayak Sophie gitu kan. Jadi aku pengen pay letter hatiku ke hatimu. Iya. Alah, sesuk bayar utang. Oh, hubungannya Sophie karo bayar utang lho. Angkringan lali rong kebayar. Ya ampun. Dalang sopo? Dalang Pak, nanti. rokokmu los ya? Yo jok, rokok. Bajiret rokokku wae. Walah, barbar saler. Tuh, cara mau instan gue. Kuwi matamu dhewe ra mbok delok. Rokok tanggapan nyuwuruk diji kok siji ya. Ijen loh. Ora izin. Nah. Ayo, lanjut. Dari mana tadi? Nyanding bisa bareng-bareng Ayo, dong, ayo. bareng dong. Harus bareng ya terakhir ya. Bisa Terakhir kan? bareng. Bisa. Emang susah sih bareng, tapi kita coba ya. Ya coba ya. Kalau mau Iya. kalau mau bareng bilang dulu, Mas. Oke. Gitu. Ya. 1, 2, 3. Nyanding bisa dadi Nyuwun sewu Mas Akbar. Sik, wis dalang apa? Wis barung. Wis. Pun nggak langsung dilajengaken langsung bintang asmara dados. Dalam. Matane. Lintang asmara duet Mas Akbar. Bawane pedang kuning kok lintang asmara. Lah yo napa niku pantese? Sik, kowe iki dadi apa? Mara ning dalang kok iso. Yo ngene iki lho, pas Mas Akbar ngene iki. Masak baru so masaku. Saru to tuh. Jiret. Iki alate kok ya enak masak. Ana golek dhuwit ya rewana-rena. Iki usum iki. Ada lanjutnya no pedang kuning no. Pedang kuning dulu ya. Pedang kuning nggak jadi lintang asmara. Siapa ning ndi? Lah bawane pedang kuning. Loh, lintang asmara nggak apa-apa loh diganti. Dang merah. to. Sik, lha iki sing njaluk rokok iki pokok iki barang njaluk barang lho. Join lah kok. Join Rokok siji tak go loro. Wah, perhitungan men to. Ya ini buat. Ayo karo kamu ya. Lintang asmara ya. Lintang asmara. Dibantu ya. Yo. Yo, dados. Monggo sing Syuting ngaceng. FYP. Yo. Salah. Aku dadi opo? Sama ngaku ya. Iku nek uringe semono ki upile sepiro. Lah, gelem bali sana kaya ngene iki, Jajal. Jare kemarin melihat hidungku bagus. Iya, dari samping. Dari samping. Kalau ini yo kebablasan. Oh, kebablasan ya. Ayo, lintang asmara. Ini tak bantu, Mas. Ya. Oke, lintang asmara. Aduh, weh. Sama-sama. Wah, Udah ya, aku kembali dulu. Dadah. ora iso. Ora iso. Jenengan iso mbarek ning kene papare jenengan ning kudu iso nglangkai mayite komat. Lho, Ice urip kok so. utisana ngalano satriya loro. Lho. Nantang perkara. Apa sing tak wedeni? Sumingkira dhisik Yayi. Tak tandingane kridane buta loro iki. Sampeyan ngerti aku sapa? Sapa? Aku jenengku Ram. Apa kuwi? Ram. Ram sapa e? Haram.
Sing mburi jenengmu sapa? Kula iki, Pak. Apik men jenenge. Syukur jebles kok. Aku sesuk isi nek do nganggo kuwi. Tak coba. Wis to penting cair kok so. Cair apa ngirang ini ya cair ate. Aku kowe dhewe to. Wis ya. Nggih, matur Ora nuwun. kena mengkono. Situ Perang. Oh, perang to? Perang. Aku kalah, kowe kalah. Terus kono bergendak. Oh. Kowe turun piye engko Kono dibalikno. Ya wis. Kono sing seti gak kakean pola. Tak tung yuk. Maju. Sing hati-hati, Kakang. Aji ya. Aji. Kok kena aku ya? Ke taman Haji ku yuk. Anu. Ora apa-apa kena aku. Ora apa-apa kena aku. Haji yuk dinggati. Kena aku goblok. Balekno ki piye? Balekno. Lho nemen. Waplok. Nemen piye to kok? Haji yuk dinggati. Aji kok titip. Terima kasih Mbak Elisa. Terima kasih. Wah, lama. Iya. Nembe pisan kok. Oh, Meli. Yo anu ditemani singen Asta Prata. Seli, berdiri Seli. Ayo, sepati. Yo, sepati ya. Elok tenan. Gimana? Sindire sampean. Iya no. Sapa ngasih? Seli. Kok gak mikir sesuke piye? Ya. Iki oleh imbo ya pedot kena. Apa kuwi? Halo temanku. Iki ya sak merek ya. Kita ya padha wae. Mbak Seli. Dalam. Bengi kaya ngene sesuk lho dipikir. Niku lak urusan meneh ya Mbak ya. Ora Iya. perkara urusan meneh. Meneh. Tanggoku polahe ngono sesuk pipise wangi lho. Mbok diselang. Semua ada solusi loh, Cak. Semua ada solusi, diselang. Nggih. Nek iki Mbak sinten? Seli. Seli. Nggih. Pun tepeng kali. Tepeng. Lah wong kanca lawas lho, Cak. Konco plek. Kanca plek. Mumpung kanca pelek ya to. Pelek kok pelek. Aku ora kesusu santai wae. Mumpung kanca pelek. Hmm. Nah, sampean ngaturin apa to? Paling gak lagu yang berdua. Seli dan Elisa spesial untuk sedaya ingkang sampun mirsani. Seli iki bocah iki wis dienggo mbah-mbah biyen lho. Apa ya? Angger lho iya Mbak, gak ngerti to? Gak. Angger ngundang anake Seli nak. Seli nak. Seli. Seli kok Seli. Kok iso seli sih, Cak? Lah Tanganmu wes sopo. apa iku? Jualan kok dikudang. Iya, pada nih. Apa yo berdua yo lagunya? Nggih, lah niku wau wonten pamundutan apa? Oh, anu Ding, tadi bawonya belum diteruskan nok podang kuning aja. Oke. Oke. Kalau kita mah sudah dari kecil ya teman ya. Iya. Aku ora repot tak siri gitu. Kowe lho kok pengen ngomong sih lho siji nggih perkara terus kok. Lah, aku ngono kuwi to. Kene yo aja kalah karo grup kene nggih dhewe lho. Nah, jajal ya apa, Cak? Friend, halo. Ih, apa tuh kita juga bisa? Iya. Ya apa sampean?
Iso malah Aku gak kompak ya. Tapi rasanya matuk. Ongko anu ya, geraknya tunjukkan kekompakan kalian berdua. Oke. Bisa Kalau makan. Kita mah harus kompak ya Harus. teman ya. Goyangnya harus sama, goyangnya Oke. ya. Siap. Pokoknya mbok biasa lu ra iso to, Duk. Iki ngono ancang-ancang lho, Cak. Walah. Kaya ape mencolot kodok. Aku angger ngura. Ancang. Yo, kodang kuning nggih. Heeh. Nah, siap. Ngawiti lagu ya kudu ngene lho, Ya, Cak. ya. Ya, Gini ya, teman. begini ya, oke teman. Iki cara tekak iku duwe tek-tek Nah. Putar musik. Yo. Yo. Iya. Aduh dong. Penake tapi. Sampun pedodel. Sing gerang ya melok ae. Yo yo yo. So awan ning omah wis ora kerasa. Uran anggoleki sing tak sayang. Mubah-mubah midaranggonku goleki ora kerasa. Bengi tak iso Yen nganti ya kang nyawa. Kleyang tak salah. Menco ning gepang. Kan jangan Ngomong TK. Ayo say. Ujuna yuk, ujuna. Yang mana lo? Katon manis ibu bonek yen katon dengan desi Yen sifat dengan tutut hati kebanan hatiku saya tasranani suntikan dulu Pak Tabur, Pak Tabur, Pak Tabur, Pak. Terus hotel lah wes. Kasih aku. Oh.
Ya. Bapak Ibu. Oh, sini salaman sih Besti. Mata tuanya Besti. Emang kita itu sahabat semua. Iya biar salamanmu lho. Salaman. Salaman. Adalah ya piye ki ape. Barep nyapa. Makasih Mbak Elisa, Anu istirahat dulu. Oh, Mbak Sally istirahat dulu. Makasih. Yo. Iki mau jogetan sing wis kondang Mas. Ngerti jogetane apa? Apa kuwi? Jogetan klebon semut rang-rang. Pripun iki ngersakin apa? Hah? Malah kudu muka aku nek Mas sing nglakoni kowe malah kudu muka. Terakhir. Yo, Sinten iki? Dik Dwi, Dik Bat, Dik Sinta, Mbak Yopika jumeneng bareng. Ayo. Sepati ca. Ayo, coba kayak ngapa celana. Cepot larat dar. Yo. Asta berata lho. Yo. Lah ngeten lho Mas Akbar. Iki lho positif waras kabeh iki. Mbak anggap apa kok. Ini ki lho sing golekane wong lanang ngene iki. Kok ngaten lho? Alus, gandes, luwes, kepenak, wis penak ngene iki. Paring asma sinten, Mbak? Nggih, dipetepaken nami kula Batrisya. Oh, jenenge Batin. Umpama Batrisya. Batrisya kok batin. Lah ya celane Batin. Iki Patricia lagi batu korek. Dalamnya pundi? Kula saking sawahan Nganjuk. Walah mriki mawon. Nggih, Kala wingi mriki badhe keng mriku kula. Sawahan to? Nggih. Wayahe pas panen. Sampeyan sinten? Nggih, nami kula Dwi. Dalamnya pundi? Banjaranyar Tanjung Enom. Oh, alah nggih. Ngerti, Mas? Mboten. Taun niku sampeyan sinten? Kula Sinta, Pak. Aja Pak to. Bah, ngeduki rego Pak. Ana, Dik. Lah apa nek rapak apa? Lah apa? Ya Mas lho. Oh, Mas, wis Ketoke lemu ning asline jek enom aku ki. Bah. Aku wis usia 21. Sampeyan usia piro? Usia 22 lah kok sak ngisarku jenengan. Lah yo, aku ki gisiku kaken. Dalamnya pundi, Pak? Kula saking Tunggal Nganjuk. Oh, nggih Nganjuk. Nek setunggale Itulah tak anune dhewe. tak kabehne lho. Oh, seragame beda. Anu Mbak, Alah kok tak kabari. ya ndang ngono ndang. Mbak anggap es krim tapi mbok seruput ki kok so. Aku cedakne kok ngelak to. Kowe kaya ngerti apa? Bareng asma sinten? Asma. Asma. Penyakit asma kuwi. Aku nak cedhak omonganmu mari grogi. Iya, engko tak ombeni gramasan ya Le ya. Maka bukan suket iki. Lu kesehatanmu. Namanya siapa supaya semuanya kenal? Nggih, kula Yovika, Yo. Pak D. Pak D. Kok Syukur Pak Dik, wes, toh? syukur. Mbak. Ya. Rumahnya mana, Dek? Kula saking Ngawi. Ngawi. Iya. Kota atau mana tepatnya tuh? Kula asli Produket yang Bawu. Mbak. Lah kok langsung mlayu rene ngopo? Lah kok terus punjere lho. Kayak Loh, tahu kenal aku. Nama dusun itu. Niku Dusun di salah satu kabupaten Ngawi ada yang bernama itu. Desane ndi to? Desane ndi to? Desane Sukowiono. Sukowiyono to lah Nggih. niku lho. Cedak to, Mat, kowe kok sorono to? Sukowiyono to nggih. Nggih. Lah Dik mau ora ngono. Ngawi nggih, Mbak. Nggih Ngawi. Sukowiyono to. Dusune, Desane. dusune. Desa. Oh, dusun. Dusune Bawu. Aja ngomong-ngomong. Lho napa? Wis dong kono anu tak anu dhewe ya. Anu dhewe apa? Apa? Mate tak dolan dhewe. Ora kuwi. Sumpah gak. Iya. Niki ngaturin apa? Anu, tadi anu tembok kangen sudah ya? Belum.
Oh belum ya? Dereng. Oh ya, diaturake. Tapi digedrukne napa saged nggih, Cok nggih? Nggih, digedruk saged. Oh, digedruk saged nggih. Digedruk nggih saged, banting saged. Digedruk ya bareng, heeh. Bareng ayo. Permintaan kelihatannya tadi dari laundry. Oh iya Jaya Laundry. Nggih sekedap. Langganane jenengan. Mas Dodo. Helm. Anu Dik, geraknya jangan terlalu ekstrim ya. Pelan apa? Pelan-pelan saja. Nggih kula seneng sing halus mawon kok. Wah, Nanti kalau keras-keras nanti dusunya sakit. Sakit rusak. dusun lara. Kok dusun lara napa niku? Aku gaweding. Maksudnya horor ning aja horor teman-teman to. Saru salah Ya kan sanepan ngono lah, pelawak internasional awake dhewe sebagai lulusan pondok awake dhewe kan Pondok bersalin. Lah aku ngomong dusun apa salahku? ya sering. Jangan gerak teman-teman ya, Dik ya. Penyebabnya? Lan apa? Kan baru kiret. Papok pisan kowe kok. Enggak, wonten tembang. Tombo kangen. Nggih. Yo.